la terus manungsa sing tak omong iki ciptaan cip ya lho dadine ora lahir nggih yeah, bah heeh mm -mm. sing diarani sangyang manon karo sangyang manung manon iki moko kosong manu iki wis bentuk wujud manungsa sing nang alam rame iki mau antarane lanang karo wedok dadine huwa nyipta lanang Adam nyeta wedok, dadine lanang wedok kangge Islam ing donya. Terus lambat laun, mm -hmm. Carme kakung putri bareng tumurune sing diarani Surya Candra Kartika Wiwando Bantala Dahana Samudra Maruta ma kuwi wahyu ya Le. Nggih. Mm hmm. Dadine hmm. wis ana tetuwuhan karo kewan-kewan iki ciptaane dhisik, dadine manungsa karo kewan kuwi mau coro umure tuwek diwane Rahayu, mana? Rahayu. Sehat sih pak. Sehat deh. Yo tekanis, tekok ini kape kan? Yo podo sehat yo. Ngapun tuh mbah sak deringi, kalau sak kconcom pun ganggu dari panjenengan. Gak surat, gak nah, nah, ganggu. Bisa iya, iya, iya. tadi kewajiban yang baik untuk membuat memperluas torom nyebarne tentang ajaran Jawa gitu nih. Ya is bersyukur. Ngapun kan mm. wadah mbak, kita saking rencang-rencang kagem bano. Monggo, monggo, monggo. Kang Gus Tunggal Bano niki nyuwun dijelasaken e, asal mulane jagat niki digelar Bano. Hmm, kali kale asal-usulane manungsa niku wiwit ten garwa ibu pasti lairaken ngantos menuju kematian iku pripun monggo njenengan dijelasake nggih. Yo, pangaburane ya Le, iki Mbah No sing nyritakne sik manungsa lumrah yo. Dadine ora lepas teko salah lan luput. Krono apa Mbah no nganti son cerita nih jagat saat durung itu kan ya wajar ya Risa asli. Dini iya. Dinilai teko umure Mbah no pirang dino. Tapi dengan perjalanan Mbah no menyatukan alam dan penciptanya, akhirnya kan iso nemokne nih diarani kitab P alam ya lih. Okay. kitab alam gimau iso nge nguruceh nih tentang saat jagat dumati Yo enek to cerita sing diarani awang-awang uwung-uwung. Ya saka mulo bukane ya Le dhisik saurunge jagad dumati mau sing kenek diarani awang-awang uwung-uwung sing ana tan liyane Adam dan Hawa. Adam kata suwung Hawa kuwi mengono Terus Adam huwa nyipto jagat sak isine. Lek jaman kuwi marojane ana telu le, papat zaman iki Lek alam telu. Alam sing angka Siji, alam dhuwur, alam sangyang tunggal. Terus sangyang tunggal kuwi mau Kanan-kirinya enak sing diarani sang yang manon, sang yang manung. Nyipto jagat sa'i sini, sing kenek dinarani zaman Jawa Dipa Zaman Jawa Dipo enak wadih ini. Jagad gang pembelar iki kabeh ciptaaning yang sun. Wini wadah dukulan yang sun. di atas bumi, kureping langit kang wujud, kang urip kabeh umat ingsun, umat Islam. ingsun kang nguripi. Pane panggonan ingsun ngebaki jagat. Jagatku jagat cilik, jagat gede, ingsun tanpo hambidake. Kuwi werdine Jawa Dipane. Dane Sang Hyang Tunggal nyipto jagat sak isine dumadine si rani jagati Surya Condro Kartika Iwanda Banla Dahana Samamudra maruta kuwi sing kenek diarani jagatlah si isine durung enek menungsa si kewan tetuhan ya wis komplits seorone gununge terus a akhirnya Sang Hyang Tunggal nyipta sing diarani Adam karo Hawa. Adam manggone nang alam madya gantang, Hawa nang alam ngisor sing dialani alam wahingsir ya alam donya iki. Lha nah, terus Sang Hyang Tunggal ngongkon Sang Hyang manon karo manung konkon nguasani jagat sak isine. Sang Hyang manon karo manu, nyipto menungso lanang antaraning wedok kangge isen-isening donya. Lah terus menungso sing tak omongne iki cip ciptaan ya Le, dadine ora lahir. Mm -mm. sing diarani sangyang manon karo sangyang manung manon iki kosong manu iki wis bentuk wujud manungsa so sing nang alam rame iki mau antarané lanang karo wedok datine huwa nyipta lanang adam nyeta wedok datine lanang wedok kangge islaming donya terus lambat laun hmm. carme kagung putri bareng tumurune sing diarani surya candra kartika wiwando bantala dahana samudra maruta kuwi mah wahyu ya Le nggih hmm, hmm. hmm. dadine wis ana karo kewan-kewan iki ciptane dhisik dadine manungsa karo kewan kuwi mau cara umure tuwek kewane Le tuwek kewane Ya enek kewan sing menyerupai manusia sing diarani orang hutan. Terus kethek beruang kuwi kan menyamai manusia. Lah terus sang Hyang Manon karo sang Hyang Manu Adamowo nyipta lanang karo wedok kanggo islame donya. Lambat laun careme Kagung putri bareng tumurune Mahakutara MHA. manunggale ane Adam ane hawa kutha kusaning Sun tunggal sawiji terus akiri tembung dat dadi Lambat laun nganti iso kenggenan sifat Hai jadi date bumi geni banyu angin mujudne sifat terus akire dadi nafsune menungso terus slambat laun nanti, enek tembung dhat sipat awengal asma ini kan suwi-suwi kan ngandung ya ye Le nggih yeah, Pak unsure ngandung carme kakung putri lek tanpo tumurune mahakutara enggak akan ngandung Le danggap 6 bulan nganti duwe isa ubah. Dadi nek dad kanggenan sipat papat dadi bumi geni banyu angin terus awengal 6 bulan isobah, Sa si jabang bayi nang alam kandungan mau wis kenek diarani manunggaling kawula Gusti. Leh. Boleh wis berbentuk raga arusuk mo, ya enak uripe. Dan ini nang -na alam kandungan ini, menungso topo wudo sinjang rambut, suwene sangangulan 10 ulan sepuluh dino, teko titi wanci ne, terus ngulai kekuatan arfim buka lawang sonya nyoluri, bareng teko titi wanci ne, brol lahir. termasuk wis wujud raga karo sukma alah wujud ya aku kowe kuwi nggih nggih terus dijenenge asma jenenge ya mangkane enek kaitane manusia yang lahir pertama lek lair e mau wedok jenenge ratu lek lair e lanang jenenge raja okay. wi asal mulo bukane nalika lair e menungso pertama Lha pokoro ratu haru rojokin mbah, jenengi seporo no sepori lek widok kan ya ratu toh, lek ranang rojok. Mbah, hmm. nah ini diwastani urip ini mbah, beribun, uh, nopo terus menungsun ini dinyatakaken urip urib bagaimana, hmm -hmm. nopo saat ini ga, gua garboni ibu, umur tiga ngulang ini ku mpun sampun urib mbah. Ya wis wis urip no wis Ampun, kedunungan diarani dad kok. Uh, yeah. Sing diarani dad iki ya urip ki Lah terus nganti sifat ikanke ngenani sipapat. Dadi menungsa sing saiki sing pualing pena sing kahanan nyata iki ya. Anane iso mujudne dad iki menungsa kan ya mangan tetuwuhan kuwi to Sing tukulan teko bumi kuwi Wes lek ora mangan kuwi ora iso mujudne dad. Nggih. Terus niku Mbahno, hakikate asma terus urip kali Maha Suci niku napa Mbahno? Asma karuan jeneng okay. ya. Nggih. Sing Maha Suci iki sing diarani dad Lah terus sing diarani Maha Suci ya sing mlebu metu sing tak omongne Adam karo Hawa mau. manggane sing diarani wong Jawa manunggaling kawula Gusti iki manungga Carme kakung putri bareng tumurunemahkutha Rama Mha kan jelas ya manungga ane Adam mane hawa kutha puasa Ning Sun Tunggal sawiji manggane sing teko roh KaIP ibu mujudne raga raga pe Bapak mujudne Sukmo sing dijikok teko alu-amah amarah Roga ibu mujud nih rogo supiah mutmainah roga ipe bapak mujud nih sukmo. Jadi nih rogo harus sukmo. Lahir kan jelas ya romo kan. -in. Rogo harus sukmo. Lah dateng nali nangalang kandungan mulai cara mereka putri bareng tumurun mahkota Romogi menunjukkan dat tembung dadi. orang nek tumurun nih gak bakal dadi le. Yana, Terus niku Mbah uh, alam gaib kale alam batin niku sami napa mboten, Banar? Alam gaib karo alam batin iki padha sami nggih. Padha. Heeh. Kenyateke batin ya ora ketara, gaib ya ora ketara. Ye, ye. yes. <laughs> nggih, nggih. Baane samubarang sing ora ketara diomongne menungso kuwi sing keneh diarani gaib. Le. Loleh aku kowe kene kene wis diarani Allah wujud. Nggih, yeah, nggih. Yeah, Mangane wong sing padha pinter-pinter iki ngomongne Gusti Allah iki, Gusti Allah iki ora diarani nguri, ora gaib. Wis wujud. Wujud Allah wujud aku kowe kuwi mau. Sing gaib iki sing diarani dat sing nguripi mulo le. sing gaib ya sing mlebu metu. Manungsa sak donya mlebu metu iki ngakoni enek wae Nek satu tingkon. enak kan? Gila, Tapi kenyataannya tidak bisa dipandang, tidak bisa diraba. Ya? Tidak bisa dipegang. Ya kuwi lah sing diarani Gusti Allah. Mbah, kan kuat Mbah, tiang-tiang pelaku spiritual. Mm Heeh. -hmm. kan bingung madusi Gusti Allah niku pripun? Ya saking nah, gobloke nah, wong iya. lek tre bingung iki mau. nah, carane Mbah supados niku tiang-tiang mboten bingung terus kajenge mangertosi Tuhan niku kedhe pripun Mbah? Mboten bingung ngoten lho Mbah. Saiki ngene <laughs> le ya, diskusi lek tentang ngomong ne Gusti Allah. Mboten iya, iya. Walaupun iya. arepe <laughs> sampai 24 jam li, tembari, ya, mboten akan, akan terjadi. Okay. Nggak akan terjadi. Mulai hmm. wis jelas to ngene Mbah no suwung iya. sejati ning ngono kok. Iya. Iya. Jadi ini sopo yang mempercayai suwung sejatinya ngono percaya enak e Tuhan. Tuhan Gusti Allah Sang Yang Widi Allah. Kuwi kan gugur jeneng to. Ya kae to, kitab kae mbok dirasakne. Wis ora bingung jane iki karo kuwi. Wis saiki kita padha makno no, kuwi ya. Kuwi oleh-oleh ni mulai pucuk jempolan sikil nganti rambut, Bu Ran. Lek wis padha maca kuwi lho ya. Manggane kuwi kan wong milahing urip kembangé bono langgeng. Dadiné wong urip nang alam donya iki kaya dene kembang. Nih. Manika warna rupane, manika warna ambune, manika warna bentuke kan. Manggane wong milahing ngurip kembangé bono langgeng, najan beto warna lan rupane cahyaku ngebahi jagat. Jagatku jagat cilik, jagat gedhe. Uh -huh. sing diarani jagat cilik iki sing mlebu metu iki awa dhewe iki kena diarani jagat cilik lek jagat gedhe ku abar Gusti Allah iki lek sing nang jagad gedhe ngebaki jagat lek jagat cilik yang ngebaki jagate cilik awake dhewe iki mangkane tembunge tanpa ambedani wong lek ngomongne wong antane ngantananing urip kan ora beda ya Le. Datine wong urip kuwi sing diarani Gusti Allah wujud. <tuh> nggih, nggih, nggih. Lah nganti ana muni aksara ki dhisik lek awalane ora ana huruf anacara apa iso muni. Lah ja iso. Saiki ya tentang Jawa, Latin, Cina, Arab kuwi kan guru iye like, aksara ya terus digawe basa